Oke, selamat pagi Bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru udan ya. Walah. Tiga udan karo sing kuwasa. Ngene iku. Langsung. Iki petek lawang gitu. Kita kasih lawang. Jablek ini dijak yo langsung set. Piye ngono. Mumet aku ngejak wong kuwi nggir sana. Sak wong kuwi ya Allah. Paringan sabar teman-teman. Teman. Ayo Pak, yuk video Pak. Nenggon lek seri bancaan. Yo larang mukeng musuh. Nah dunyane ngantek teko kono. Mah bingung kudu kerwapet. Sama langsung ngene. Jaduk ngejak wong kuwi. Iki lho kok stres aku. So ini kayak aku kuamat nek bandaman tak teko nggone Sumi ini mah bingung kowe. Kabeh kudu mbok kancingi kabeh. Kok gak izin. Nang ngancingi ngantek bolongan ngantek apa wah rapete pol. Alah. So titiki nek nemen-nemen yo ora apik. Udah nangen rak lapar. Lanjut lek bisa tunjuk mangan sate. Sri bancaan iki. Ngeri. Munggah wong Selasa tadi. Menika. Mbah dinaen ora roh. Aku ngomong mbek wong kuwi iku isine kudu muring-muring ya. Ya le. Engko nek dilawan iki jarine dosa, ora dilawan kok ngloro ati kuwi tekane piye kuwi. Melungsungi leh. Wong urip ape nang ndi ora melungsungi. Oh, diane wes ngerwo angin. Wer. Wah. Ngeri tenan. Patangnya lesu, jaluk mangan lek sering nyetekno wong nyetekno gendeng. Ya Pak yo. Mamane iso langsung. Wis serah. Oh bancaan iki saiki lho sing ngarani lho sapa? Bancaan wong kan sering mangan awan. Wis serah. Ya wis loloni jaluk mangan apa? Ora wong loro gulet. Ngene iki lho Pak. Lawangan saiki tok ngene pas ndelone. Lah ngene iki apik iki lho. Ya, mau ngene tok ae lho pas anune kuwi ae lho. Lah, iki lho apik ya. Kayak ngono. Lawange ben gak sulkate mok trimo ngene tok ae. Sulkatane sing antik apik ngono kuwi ra kaya lek ngene. Besar. Kayak awake kok lemut dhewe. Kamu kowe. Ya. Kek tangi kuwi ketara. Rasanya gede semua nek iki. Mas besar besar. Kok iso mikir marik-marik ya. Halo. Engko wis paling gendeng iki guys iki wis enek gendeng iki paling ku. Engko munggah wuwung kok. Munggah wuwung. Loh, nggone Pak Eko wis Pak delok. Mbah. Nyeluk. Mbah. Tapi nyeluk aku mau. Wis guys wis dibangun ya. Walah ki bangune. Ayo to Pak. Dadi tukang syuting ya apa Jawa enggak dijak merga iki ra Jawa. Ora Jawa kuwi wis to. Nggono banjiran.
Banjiran. Ya lek. Ki meja warisan ya. Warisan nanti. Iya lah. Ya awas ngene kok. Kok berarti ak prai ngopeni. Wis prai ya? Iki prai. Ngalih ngene kok. Mateng. Oh, alah urung, Pak. Lum. Agak goreng tahu, Pak. Apa deh? Pisang, guys. Sanu makan Pisang. banana. Hah? Ya opo apa kaya ngene. Lah piye lah untung gak duwe nggon kok. Panggange wis mateng, guys. Loro. Loro ki panggange, guys. Mangan kok ini nama ramangan ayo. Lantas. Ya num ya. Ya num ya. Ya num ya. Garap anu apa? Garap apa jenenge, guys? Tembok Cina. Guys. Banyu. Halus koyok pipine Yanti. Ya. Iya. Pipine lek Yanti. Ya. Num? Num? Walah iwake ngeri, guys ya. Kita insipane, guys. Wah. Mbak jak iki mbok kedhok ah. Mbok kukus ta. Enak. Mah, leh. Oh, gak pangan. Ora apa-apa sing iso aja. Gak, tindile tok. Maksude Picike dhewe. iya nek sing dhuwur kan dipangan dhewe. Sing iso kuwi dienggo nang ngono. Endi mentoke? Cek. Tak longi lho ngene. Iya wis ngene. Wes ya? Wes. Walah rica-ricane sak tawak, guys. Bebeke dhewe, guys iki.
Bebek loro lek kok. Telu? Mantap. Upo, lesu paling. Kak. Mah. Enggak dhewe. Kupuk. Wah, lagi diingetno, guys. Ya Allah. Iki tukang masak dadi mbaut masak guys sama. Pedes bareng. Pedes. Gak pedes tenanan lek sedengan kok. Untuk langsung celeng ngene lek. Ya Allah, inuke. Serik. Mantap. Indile tak poan. Wes lek Sri. Nggo bancaan lek Sri. Pitik dhewe ya lek. Iya. Lah iku nek mbubutna nggo endi nek mbok bubuti dhewe? Nono. Aku yo gak sempet tangan iki. Mbok jajal-jajalno ya. Tak bubutan nono ndek sore ikhlas minta. Nope. Sarapan, guys. Kayak kerupuk apa lek tadi? Urang. Kerupuk cilik-cilik entuk putri kok Semarang kae lho mulih kok Semarang. Tak goreng. Goreng iki ora. Nek ada tak ganti. Ora usah mbok ganti lek Sri. Ora apa-apa kok. Kok demen gonta-ganti. Ya Allah, tapi inuke lek Sri, bebek gak amis sih. Biasanya enak amis ngono lek. Mbah kurang resik paling. Heeh. Iki nek jelilut sitok-sitok iga nek mbah. Heeh. Kowe tak bagi mbah ya dah. Ngopeni lek Sri rak gak lek. Gawe ambeng tok makane. Gawe ambeng tok ya. Ngopeni kok jaminan kopi. Heeh. Yo Pak Epin ngopeni rek. Ngometel. Heeh. Ya kok loro tok kok. Ya mampir. Iya. Iya nek kowe ngono kan. Oh loro tok. Duwe rewang ngono lho. Heeh, Mbak. Tak sampe mergawe engko nek price suwe-suwe semono iki. Oh, iya Senin iki lah Senin. Sanum, lembah mis. Pak, aku pe sarapan nggon lek Sri, Pak, aku gak nunggu dibagi. Iya, saya gelem kowe. Wong kowe iki iwak yo gelem ae ngono nek ora gelem malah senengan. Kalau aku pengen cari-cari lek Sri, guys. Wah, lek Sri kok ngrepotno lek Sri. Nyah Pak Japlik. Oh, dulur wedok ki kaya ngene iki jenenge. Alah alah gayamu ku isin lewame kok piye. Alah isin lewante lho. Allah nyah aku sakno. Bagus dulure wedok sing dulure lanang sing bagus lah. Oh. Lho, kuwi aja lek Sri kowe ndak ngono. Kowe engko nenggone kosnan kok dikeki ngene iki kowe. Nangis. Dulur gak telu kan rukun nangis. Nangis nah. Kayaknya YouTube balik yo. Oh iya kok. Wes nang mangan sarapan. Jane iki sayangi mbek dulure kabeh tapi yo. Iya. Aku tahu ini. Timbani piye? Timbani kok nani pas aku rene. Wong ngluke opo ngono aku iki lho. Aku yo kaget lho. Ngimpi. Kenapa ya? Aku tempat dia aku.
Ngimpi yo, ngimpi apik. Tombo apa ya syukur, tombo elek ya syukur karepku. Utuke gede cah ya Allah. Ayo nih cah. Wes. Ayo Pak sarapan yuk. Ya Allah Pak. Duduke dicopok, Mak. Nah. Aja kok kon sing gedhi ta Lek Sri. Sing kok kene lek. Iki sing dawa. Iya pucuk iya sing pucuk. Wah, Lek Sri ki pinter masak kesan. Bawot masak apa dilakoni dhewe kok. Ya Allah, cek angel kok. Aku gas iki sing nunduk. Bare dicu pisan aku langsung iso. Langsung iso. Iya lah. Nek tak sendukno aku. Nang dipotel, Dik. Pangan. Ya Allah, Pak. Pangan. Wis, aku gak isin kok, Pak. Aku ora isin, Pak. Gak popo deh wong nang ngeke dhewe kok. Aku sapa? Iki nek ra masak ndak Lek Sri ape nganu Pak. Moro yo kowe. Golek konten, Pak. Mantap. Iki langsung mangan akeh engko japlek iki mangan mbek iwak. Lek Sri. Wis Lek. Wis ya. Kaya amat. Dagingnya toh, suwi lah opo. Dodol mentok. Lho ya dodol mentok kuwi. Ijik kono mak nujikan, Mak. Gak sah ben mek dhewe kok. Online kon diandang. Wis toh Lek Sri, gampang. Sana pakai ikan mau. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sarapan bro, sarapan ya. Nek nggone dhuwur wedok iki lho. Jam piro iki? Panggang ayam. Lagi kok khusus kowe iki. Pokoke iki Lek terong mangan iki, wong sing omah sing penting iki mangan. Iki tamu iki padha mek raja. Ngono. Tamu niki padha mek raja. Kudune disemanggakno tenanan ngono. Direne kiai kok tamu iki adalah raja. iki sudah. Iya, enggak. Gak ada mandi deh, itu banyak banget. Wis tak dodol. Kayak bumbu dicari sak enak. Masak kok. Iwak-iwakan ae cah. Wis to kok, wis to engko rak mek dhewe kok. Ora kok jipuk nek tak suwe. Wis ijek kuwi ijek. Nom. Anu ba. Mangan enak. Mangan ratu. Aku ngene Lek Sri wae masak enak, Pak. Wong nang omah iki. Gas. Apa itu? Loh, doyan pedes ah? Awas. Doyan pedes sih. Ya Allah, wis doyan pedes fotoku. Ya Allah. Ambek sego aku. Ya wis tinggal kene. Awas, jatuh. Ih, doyan iwak Enggak mau. Doyan iwak. Imbuh nah iki jelas ah. Ker. Ngene iki nggone babi ya. Ana gak mampir iki semani wae.
Ya, loh, ada duitnya itu, ada duitnya. Goreng telur gores. Ini goreng telur dulu. Sikile iki sandalan alek Sri anyep ya Allah. Lah ini kok nek masuk angin ngono lho. Heeh. Kok sikile kok sandalan kok emoh ngger. Anyepe ngene. Tresnane mbah-mbah yen. Gak akeh nyamuke kok mbok tuwe turu kene. Kok renek nyamuk? Kan dari ora nek kok umur aku. Dah iya. Waduh untel-untelan kok ngene. Guyang-guyu Pak. Biasanya apa gelem cah kuwi? Kok Ibu neh, alah isin. Allah boneh. Walah. Wah. Kok terusan? Kira aku kok enggak gelem meneh. Oleh kok ora bino. Anu tok ya Rene. Menek Rica. Kan di bebek terus tak apa jenenge tak apa? Gue kayak anu iya. Ini ya. Bumbune mbok blender ya Lek Sri. Blender, guys. Pak aku yo mak pengen mangan nih, Pak. Mosok kuwi ae, Pak. Piringnya gorengnya, Pak.